Gunancanging carita sinambunging lakon. Hamen nggih menika gumelaring kraton negari ing Ngamarta ya negari Ngendraprasta. Ingkang sampun pinuju lenggah para kadang Brata Pandhawa. Nampi tedhakira Rakapara nata Ndhuwurmati Sang Prabu Bathara Kresna kalawan nata Mandura Sang Prabu Baladewa. Arsa penggalih arsa amedhar sabda menggalihaken wiwitipun tanem tuwuh utawi tetanen agung wonten ing kraton negari ing Ngamarta. Yen Cinandra saking Mandrawa kaya megaring puspita ing mangsa ketiga dawa candrané. Yaning talaga kadi langit lintang tulya anjrah sumawur
tembang tapas wulan upamaneka nuwun semangkih Koko Prabu Duwarawati Koko Prabu Bathara Kresna katuran pambagya panakrami rawuhipun wonten ing kraton negari ing Ngamarta Koko Prabu duh ngewang sukma mangadya ingkang linuwihung bawana langgeng sinunggi datan awraduh Yai nampi pamujinipun Yayi Punta pisuwan kula nderek ngabiyantara sowan wonten ngarsa paduka Yai tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula Yai non inggih Koko Prabu langkung rumiyin kaprasajakaken lenggah langkung rumiyin Koko Prabu non inggih kados sampun prayogi pisuwan kula kok Yai menika Koko Prabu Mandura katuran pambagya panakrami rawuhipun tedhakipun Koko Prabu Mandura wonten ing kraton negari ing Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara waduh Yai. Nampi pamujinipun menika Yayi Punta pisuwan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Yai tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula mekaten Yai. Kasinggihan Koko Prabu Baladewa inggih mekaten Yai. Duh Koko Prabu menika para kadang Brata Pandhawa ing wekdal punika sampun nyawiji manunggal wonten ing kedhaton negari ing Ngamarta menika namung badhe utawi nenggo tedhakipun paduka Koko Prabu Bathara Kresna kalawan Koko Prabu Baladewa. Duh Yai, sakderengipun kula nyuwun pangapunten Yai, Yayi Punta. Yayi Punta menika ngrantos tedhakipun utawi sowanipun pun Kakang. Menika wonten perkawis menapa? Rikala semanten kula nampi nawala saking Yayi Punta. Dene ing wekdal punika boten dangu malih menika para kadang Brata Pandhawa menika badhe ngawontenaken tetanen agung. Menika sampun ngantos was-kuwatos ateges ing wekdal punika para kadang Brata Pandhawa boten sah kuwatir sak lebeting batos Yai. Sampun ajrih menawi ing sak mangkih anggenipun tetanen agung menika tanduranipun para kawula sami gagal wigar tanpa karya datan antuk karya amit sewu Yai wonten ing negari Ngamarta menika sampun dipun rawuhi dayaning pusaka menika waget damel sarana ngrembakanipun tetanen utawi tetanduran wekdal punika Yai. Lah ing wekdal punika Koko Prabu Baladewa sampun prapta wonten ing ngarsanipun Yayi Punta kalawan Rakapara ing wekdal punika ugi sampun badhe hanyekseni anggenipun Yayi Punta sak kadang badhe ngawontenaken tetanen agung. Kula badhe matur nanging atur kula ing sak mangkih pinanggih lepat kula nyuwun samudra pangaksami nggih Yai, Yayi Punta. Meraina semu bangyuang haruna kadinetraning Anggorapuh sabdaning kukila rining kangkan nigara saketer kelawan gini dunganing gung
Duh Prabu lajeng pangandikanipun Koko Prabu Bathara Kresna kadosa pundi ing wekdal punika para kadang Brata Pandhawa menika hangrerantu rawuh paduka Koko Prabu. Wah Kresna kanggo ayo enggal ngendi kuwa sranane apa anggone engko bisa lestari para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake tetanen Agung Kresna kakangku. Duh Yai pun kakang badhe tumuli matur dumateng Yai Punta sakadang bilih ing sak mangke kula nyuwun lilane penggalih paduka Koko Prabu Baladewa nyuwun kelinanipun pusaka Mandura inggih menika senjata nenggala menika dados syarat sarana anggenipun Yayi Prabu Puntadewa sakadang menika badhe ngawontenaken tetanen agung Yai. Noni inggih Koko Prabu lajeng kadosa pundi ingkang sepisan menika sarananipun inggih menika pananemipun Dukul Sewu wonten ing Pasabinan negari ing Ngamarta kedah ngginakaken inggih menika senjata Kyai Nenggala Yai. Ingkang angka kalih menika sarananipun menika kedah nyuwun malih lilanipun Koko Prabu Mandura wujudipun inggih menika Kyai Alugara kinarya panumbu ing asil tetanen mekaten Yai. Noni inggih Koko Prabu lan ingkang angka 3 syarat sarananipun menika Dimas Werkudara menika kedah inggih menika nggawe bendungan utawa nggawe tambak wonten ing Kali Jamuna kinarya ing sak mangke pangilening tetanduran ya Dukut Sewu kang mapan ana ing Pasabinan gawe bendungan utawa tambak ana ing Kali Jamuna mekaten Yai. Kasinggihan Koko Prabu. Oh ya, aku mung keri manut kowe tak gawene tambak ana ing Kali Jamuna lan syarat sarana ingkang pungkasan inggih menika srana kang dadekaken sawijining perkara inggih menika tetanduran menika bisa ngrembaka menika gumantung saking pengajap utawi pangujub pandungane Kakang Semar Badranaya. Lah menawi Kakang Semar Badranaya ing sak mangke menika sampun hanggadhahi pengajap pengujub kula pestekaken para kadang Brata Pandhawa bisa lestari anggenipun badhe ngawontenaken tetani agung menika ingkang dados atur kula Yai. Noni inggih Koko Prabu lajeng kersanipun kadosa pundi Dimas Werkudara. Wah, ana apa metu njaba gawe tambak ana ing sanduwuring Kali Jamuna Dimas. Iya. Pak gawene tambak utawa bendungan. Yayi Punta, kula nuwun paring dawuh Koko Prabu. Monggo sesarengan kaliyan kula. Sesarengan kaliyan kula namur kaliyan para kawula negara ing Ngamarta sumrambahing para kawula. Menika badhe kawiwitan tetanen agung, mugi-mugi Gusti paring ijabah nggih Yayi. Noni inggih Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa. Wah, ana apa Yayi? Monggo sesarengan kaliyan kula medal Jawi. Ing sak mangke menika kula pesthekaken boten gampil anggenipun badhe ngawontenaken tetanen agung. Terus karepmu menika kathah sambi kala lho, Koko Prabu. Ya wis. Yen ngono keterangan aku mung manut karo kowe, Kaki Semar. Wonten napa sinuwun? Ayo metu njaba melu nyekseni Kakang Semar tak dawuhi ya kuwi dadi pengajap kirim donga muga-muga slamet sak kabehane Kaki nggih. Monggo kula dherekaken Kanjeng Diwaji.
ing sena surunggangkara anyembarang salirani ara tandya teka mangono kandhek Sang Werkudara wonten ing madyaning wana ing kono gadah sedya inggih menika Bendung Kali Jamuna sedyaning kayun damel tambak elok ing kahanan Sang Harya Werkudara hanggadhahi kasinungan kasekten angsal daya saking tunggal bayu sigra matek aji pameling sakedheping netra sumorot saking Jumantara kebat kaya kilat kesit pindha tatit lumiyatira senggana Anuman kelakon tumeka ning ngarepanku iya mengkono di siadi matek aji daya pameling ya iki aku wis kelakon tumeka ning ngarepanmu iki siadi lah kok ngundang karo kakangmu duwe sedya apa wah aku nampa dawuh saka Kresna kangku ing wektu dina iki aku kudu Bendung Kali Jamuna wektu dina iki aku bakal gawe tambak ana ing Kali Jamuna sarana anggone para kadang Brata Pandhawa bakal ngileni tetanduran bakal nganakake tetanen agung mula tak jaluk gawemu Hanuman kakangku tulung gawekno tambak ana ing sanduring Kali Jamuna ya lenggah tak gawene tambak ana ing Kali Jamuna Tandya teka mangkono sampun kalamah ketrimah penjangkanipun Raden Werkudara anggenipun Bendung Kali Jamuna sampun paripurna menika wonten tambak wonten ing saknginggiling Kali Jamuna sampun kalampah para kadang Brata Pandhawa ngawontenaken tetanen agung wonten ing madyaning pasawinan nata ngamarta anamur marang kawula ngawontenaken tetanduran wonten ing pasabinan praja negari Ngamarta eling-eling pananeme Dukut Sewu sanggya para kawula antuk daya dayaning pusaka Kyai Nenggala lan Alugara satemah ngrembaka
sageta dukut sewu tukul tuwuh awoh tetanduranipun gemah ripah loh jinawi ijo royo-royo tetanduranipun kocapa ingkang rikala semana kautus dening Putut Jantaka para ama-ama tetanen tikus jinada sak wadyabala ngrisak tetanduran wonten ing pasabinan kraton negari Ngamarta kanthi laku dedemitan geger para kawula negara Ngamarta kaget kagoro kawekasan candrani wah Jadi adikku Jeleng Kartika utawa Wraha Kartika napa Kakang iki awake dhewe sak wadyabala wis kelakon jumujuk ana ing kraton negara Ngamarta iki galuh kok amatna sisih wetan sisih kulon kae ijo royo-royo tetuwane iki para kadang Brata Pandhawa wis kaleksanan anggone nganakake tetanen agung. Wah, iki awake dhewe nampa gawen sing ora entheng, kudu ngrusak tatanan ingkang wis dumadi tetanen ana ing kraton negara Ngamarta. Ayo para wadyabala kula. Ayo iki laku dedemitan rusak tatanan agung negara Ngamarta. Ayo rusak. Ayo rusak. Ayo rusak, ayo dirusak, ayo dirusak. Wah, ayo dirusak, ayo. Ayo waktu dirusak, ayo dirusak. Ayo, waduh dirusak. Wah. Petruk karo Bagong. Nggih sinuwun. Lah kok mlayu kaya kami gilanen. Kowe napa, Petruk? Wah. Niki nek jenengan prisa mesti geger sier-sier sinuwun. Geger kepiye, Petruk? Wah, menika para kawula sampun kaleksanan kasembadan anggenipun menika tanem tuwuh dukut sewu menika tas ngrembaka. Anggenipun ngrembaka menika sampun awoh. Menika meh panen sinuwun. Oh mengkono Petruk. Nggih. Lah menika mboten kanyono-nyono. Lah kok saking katebian menika wonten ingkang kumawani ngrisak tatanan utawa tetanen agung ingkang dumadi wonten ing kraton negari ing Ngamarta. Lah kawontenan menika cobi kula sumanggaaken dumateng paduka sinuwun. Coba dititi priksa menika
Menika wonten menapa? Lah kok risak gagal wigar tanpa karya. Oh iya. Coba tak titi priksa nganggo kaca paisan. Ya. Oh, Gong, ana apa kae kok am ki napa? Ya tak tilikane. Oh iya. Oh yes. Ambine Bagong elek banget. Petro, nun. Bapakmu kon rene. Ayo, iki nek ora bapakmu sing maju ning Surabakah ana ing tetanen kae, wah ora ana sing bisa ngundur ki Petro. Nggih. Wah, kebablasan. Oh nggih. Mripat nek wis tuwa ora ngawasake. Wong cetha bendarane nang kene lah kok malah bablas wae le mlaku. Wah. Kula niku nek pun esuk ngenten iki jar selakar kepengin ndek wis. Aja ngono kuwi Kakang Semar dirampungke luwih dhisik nggih. Wah. Wonten nomplong sinuwun. Ngandel apa ora? Angger omong kok mripate merem ngono kae mesti tekan ngendi-ngendi. Wah, dingapunten. Wah. Wonten napa sinuwun kae? Galuh. Para kawula nggone tanem tuwuh ana sing rusak kae gagal wigar tanpa karya. Kae nek ora Kakang Semar Badranaya sing maju ana ing tetanen kae, wah iki ora ana sing bisa gawe tentreming para kawula. Wah, nggih. Ing Semare Goden prayitna wah menika menawi boten kula sing maju wah boten wonten ingkang saged nrenggalangi wah kula sing maju dhewe wah Tandya teka mangkono duka Yayah Sinipi Ki Lurah Semar Badranaya ngengingi dukut sewu gagal wigar tanpa karya awit laku dedemitan para wadyabala bajul barat tandya teka mangkono Ki Lurah Semar Badranaya sigra ngasta tumbak ingkang awujud pencok sari den jebretaken saking astanira plak kanigara para ama sirna margalayu padha sanalika wah tampanono pusakaku pencok sari wah anak-anakku dosirna margalayu ya kuat wah
kowe. Omo-omo tikus wereng kae malah ana celenge barang lah kok ngamuk punggung mangani jagung mangani palawija lan sak piturute. Wah, kena pusakaku ya kuwi tombak pencak sari mudhar kowe. Iki jeh ana sambe kala kene ora tak sapu barat kae nek ora tak gumbara geni. Wah, wadya bala ama ganggu gawe karo buyut putu anak-anakku sing mapan ning lamuk. Wah, gumbala geni. Ya iki lah iki. Oh, iki biang keroke iki mesti. Lah iki yahene lah kok ana wong wedok ngamuk punggung. Wah, iki Tri Rahayu apa ya? Aku du Tri Rahayu kaki. Wah, Durga. Kowe arep napa Durga? Iki anak buahmu Jim Setan Peripayangan wis tumpes tapis. Sirna Margalayu kabeh. Ayo kowe arep ngopo? Yen kowe ora ana tantrimane, ayo iki Semar Badranaya tandingmu. Iya, aku njaluk pangapura ya kaki. Wis. Kowe wis kapok tenan? Yen kowe wis kapok, ayo Jim Setan Peripayangan jaken bali kabeh. Digiring bali kabeh. Para bajul barat aja nganti kowe ganggu gawe karo buyut putu anak-anakku sing mapan ana ing lamuk kene. Yen isih ting glibet ning ngarepanku, wah tak gumbara geni ya tak giringe bali kabeh kaki. Tak giringe bali kabeh ya kaki. Wah, ayo, Wah, oh, wah. Satria gede dhuwur. Wah, Werkudara kowe sapa? Kowe takon karo aku. Aku Prabu Sayonara, marilah kita pulang, marilah kita pulang. Mari kita pulang bersama. Wah, aku Prabu Sasra Hambara. Bakal nyuwun ngampil pusaka Sekar Cangkok Wijaya Kusuma Dongkak. Wah. Waduh, wah. Asyik, ya teko mangkono. Duka nyayasinipi Raden Werkudara. Ngingetke Prabu Sasra Hambara kaya ngingetke singgat petatung nggenira nguntar-untar. Kersanira nggale sigra ngingis kuku Pancanaka. Tumancep wonten ing jajanira plak kanigara gemeblak ing Bantala Sirna Margalayu. Saksirnane Prabu Sasra Hambara tansah ayem-ayem tata titi kalawan tentrem bumi lamuk. Waduh, Culna Werkudara.
Isih ana panunggalane sing bakal ganggu gawe karo buyut putu anak-anakku sing mapan ana ing lamuk sapu barati bondangkamu diwi-diwi. Sampun paripurna alias paripurna sinuwun. Iya Kakang Semar. Kanthi lampahan nggih menika Pandhawa tani. Menika mugi-mugi waget ndayani dumateng buyut putu anak-anak kula ingkang mapan ingkang lenggah wonten ing bumi lamuk menika sinuwun. Iya, aku melu nyekseni ya Kakang Semar. Nggih, Pak. Mantram kula ingkang pungkasan sak paripurnaning pahargyan sak lengseripun kula sak rencang mugi-mugi kaseksen menika simbah cikal bakal ingkang lenggah wonten ing bumi lamuk panyuwun kula mugi-mugi keluarga wonten ing lamuk menika tansah ayem tata titi kalawan tentrem sinuwun. Iya. Aku melu nyekseni ya Kaki. Nggih, menika kula boyong barokahipun sak wangsul saking mriki kagem kula ilang siji sesuk tukul meneh, ilang siji sesuk tukul akeh mekaten sinuwun. Iya. Aku melu nyekseni ya Kaki. Nggih. Lan kula boyong barokahipun sak rencang ing sak mangke simbah cikal bakal ngampang-ampangi dumateng lampah kula sak rencang. Nyuwun pamit mugi-mugi ing sak mangke waget dumugi griya mboten wonten alangan setunggal punapa sinuwun. Iya. Amin. Aku melu nyekseni ya Kaki. Nggih. Gandeng sampun paripurna kula tak gawe pantun luwih dhisik. Pantun apa Pak? Seperti biasa. Beli duku di Surodadi. Bila ada waktu kita bisa bertemu kembali. Akhirus salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aum swasti, namo buddhaya, salam rahayu, salam karahayon. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi.
Paring antar priksa, priksa tresna, pinggala menika, unggaling seni Jawa, ringgit parwa samapta, luhur rambut